Kuwi ngopo e, Dik? Tenteng. Kleru. Mau repot banget. Mripate abang. Wis klebon segelas. Oh. Mulane kendel. Aku nek wis ngombe anggur karo sapa-sapa ora wedi. Oh ayo. Nek ra entuk musuh bojoku tak jotosi. Oh. Edan tenan. Wong kok kaya ngono lho. Lha iya. Heeh. Terus rene arep ngopo? Dawuh paman papate Sengkuni, aku kan kon nglabrak kowe. Nglabrak aku. Wani po? Ora. Lah kok tekan kene? Lah go wangun-wangun kok ya. Go wangun-wangun. Oh. Mengko aku ndak didukani paiman. Paman pate Sengkuni. Ha terus ngopo nang kene? Jagongan ya ora apik. Ngene. Apike kowe karo aku beban ketok nyambut gawe perang ning entok-entokan. Etok-etokan. Oh iya, etok-etokan. Men aku dikira nyambut gawe. Iya. Ora ngantem tenan. Oh iya. Waduh. Wah, ya lagi iki aku kok karo nuturi Pak Deku lagi iki. Awas, modar kowe. Aja endok. Wah, lakon remuk igamu. Awas. Hut. Wah. Hut. Pecah. Nganggo jengkelit barang. Men ketok kemringket. Oh iya. Mati kowe. Udus. Kowe ngantem, men aku tak tiba. Oh iya. Remuk dene kowe, Bud. Oh iya. Wah. Sandak. Umbul kowe. Nek ra kuat rasa. Aku melu ngumbul e. Wong ora kuat kok senengane ora. Dimas kadangipun Kakang Yayi Werkudara ora kanthi kanyono-nyono iki ora pangling wisanggeni anak Janaka apa dene putramu Antasena ingkang sowan anak anongan indita bocah mursid isa mikul dhuwur mendem jero karan wong tuwa wisanggeni padha raja saprapta munggir wong bagus amit pasang keliman tabit ya wa yen ana luputing wisanggeni diagung pangaksama slamet tekaku ora nemu lan swijapa aku ngaturke bektiku katur ya wa iya nggir ndak tampa Antasena padha raharja nggir Slamet Pak Di. Wah, wis Antasena aja tok dangu ndak aku isin. Wah, didangu ratu kok ming slamet Pak Di. Pak Di Dalijo apa? Kowe iki senengane iki nek ora nrimo duwe anak aku mbiyen mbok diplotot e wis, Pak. Anak iki beda-beda. Saiki aku tak takon karo kowe. Yo takono. Kakang Garukaca kae anake sapa? Anakku. Kakang Antarja? Anakku. Aku? Anakku. Kudune anak ki rak padha karo wong tuwa to. Wong kuwi kulit daginge wong tuwa, kuwi gethihe wong tuwa. Yo. Ning kena ngapa Kakang Garukaca kae kok ora apa? Ganep tata kramane, iso ndodhok, iso basa. Kakang Antarja iso ndodhok, iso basa. Sing padha karo kowe tak takoni sapa? Wah, yo ming kowe. Nah, berarti mbokne Garukaca Antarja kae do selingkuh. Hus. Caidan. Wah, kaya anakku. Mula rasa sok ngalem karo sing apik-apik, sing elek ngene kadang kala sok malah gawe mareming wong tuwa. Werkudara
menengo dhisik Yayi. Yo, wah. Ana wigati apa dene kowe sowan mangka tanpa tinimbalan? Apa pancen duwe perlu kelawan wakmu ing Ngamarta? Apa pancen duwe perlu kelawan wong atuwamu? Mara matura marang wakmu ing Ngamarta nggir bocah bagus. Kakang Antasena, Piye? aku apa kowe sing matur? Ayo kowe sing kawogan kowe kok. Aku ming dadi pengawalmu. Nek kira-kira engko ana apa-apa, mau ora wis didum to, kowe sing matur, nek eneng masalah aku sing ngrampungi. Penak kene ngono ya? Aku tak matur. Ya, wis kono matur sing cetha. Ngene ya, Wa. Nuwun sewu kalepatan, aku nyuwun pangaksama. Sowan kono negara Ngamarta kuwi ora butuh karo panjenengane Wa Darmakusuma, tegese aku sowan ora kepareng matur ngersaning Wa Darmakusuma. Ya kene sira matur kaya mengkono nggir. Iya, merga nalika semono sejatine aku wis sowan ana ing kasatriyan Madukara, nanging tinembune kasatriyan Madukara suwung. Nalika semono Kanjeng Ibu Ora Sembadra paring dawuh yen to paman utawa Bapa Janaka kuwi sowan ana negara Ngamarta. Mula aku terus sumusul negara Ngamarta kepasang Yogya katujuhe ngene. Dina iki Ngamarta lagi wae kanake Pasewakan Agung, malah aturku iki mau muga-muga dimirengke dening sagung para pinisepuh sesepuh pepundhenku wong tuaku Pandhawa kabeh, utamane Bapa Janaka. Arjuna kula wonten dawuh, anakmu butuh karo kowe. Wisanggene aja gawe wirang. Iki ning Pasewakan Agung. Menyang endi meneh nggonku bakal matur yen ora ning kene. Merga bapa kuwi ora tau ning dalem. Nek ora sowan ning negara Ngamarta, ora kondur ning Madukara, ning ngelono tegese tindak alas munggah gunung medhun jurang. Angel nggone ngupaya. Ngono nggih. Iya. Gandeng wis ning kene aku tak matur. Kowe arep matur apa? Ngene ya. Bapa Janaka sak temene aku kuwi arep mungkasi jejakaku. Mungkasi jejakamu piye? Merga aku seneng karo suwijining wong wadon. Aku seneng karo suwijining wong wadon. Mongko pangrasaku wis gathuk ya iki ing diparingake dening para Jawata supaya dadi jodoh kramaku. Mula tekaku ing negara Ngamarta ki aku arep nembung karo Bapa Janaka, aku arep rabi Bapa. Arep rabi karo sapa? Ning maksud Bapa Janaka rasa kaget lho, rasa kaget. Wis anggene iki wis cilik wis nglungguhi opor bebek tegese mentas awake dhewe. Aku ragat uripku ya tak ragati dhewe. Aku ora tau nyuwun Bapa Janaka, aku ngopo-ngopo tak lakoni dhewe, ora tau semende marang panguwasaning Bapa Janaka. Mula aku arep rabi iki, aku arep rabi dhewe, ragat arep tak ragati dhewe. Aku men kepengin matur karo Bapa Janaka, men cukup mengestoni wae tok til. Aku ora njaluk apa-apa. Ya aja ngono nggih. Kowe kuwi isih kedunungan utawa isih duwe wong tuwa. Ana tetembungan anak polah bapa kudu kepradah. Janaka isih meger-meger teko kowe arep rabi dhewe doh nyono cerak nyono yen to padha ngira Janaka kuwi wong tuwa ingkang kurang tanggung jawab. Mula kepiye wae kudu wong tuwa ingkang rumagang karya. Aku ingkang bakal ngragati, aku ingkang bakal nyukupi lan aku ingkang bakal gawe srana kelakon penjangkamu rabi karo pacangamu. Kuwi tenang? Iya. Lahir batin? Lahir batin. Kakang Antasena, piye? Sekseni ya? Siap. Engko nek nganti bapak ora gelem ngragati, ora gelem nyukupi, piye? Wis engko tak lebokke koran aja kuwatir. Nek Paman Janaka Cidra Ngubaya tak lebokke koran. Paman Janaka difoto terus mripate di strip ireng. Us. Anggepmu wong tuaku ki penjahat lho apa piye? Ayo wis ngoncati janji kok. Nekseni wae. Ya, tak sekseni. Nek pancen Bapa Janaka sagung ngragati, sagung nyukupi, aku seneng, aku marem. Tegese aku isih dianggep putra dening Bapa Janaka. Mesti wae kowe anakku. Sapa ing ngarani kowe dudu putra Madukara Wisanggeni? Kang mangkono bloko. Prasaja putri ngendi dadi pacangamu? Ora liya kejaba mung putri saka pertapan Cakrawala, anake Begawan Dewa Kartika sing jeneng Dewi Kencana Resmi. Mula kang saka kuwi aku lamarna, aku rabekna, aku cukupana gandeng Bapa Janaka wis ngerti
calon pacangaku nggonku bakal tak jak urip bebarengan kuwi mau, Bobo. Wah, syukur. Wah, rasakno kowe saiki ora nggugu karo gunemane Werkudara. Pikiran dhewe kahananmu. Werkudara. Apa? Menengo dhisik. Iki sing mumet ora men kok Janaka, ning aku ya bingung. Oh, lah aku dadi Wisanggeni kok duwe penemu kaya mengkono kuwi. Wah, bocah kuwi le tepung nendi ta ya? Wisanggeni apa? Yen upama liyane putri saka Cakrawala piye? Mengko tak lamarke. Yen perlu widodari. Kowe matur widodari sapa mengko aku kang munggah ning kayewangan bakal tak boyong tumruna ning Janaloka Wisanggeni. Ngopo to? Kok bapa ketok bingung kuwi ngopo? Wisanggeni apa? Iki mau bapa Penemban Durna rawuh. Bapakmu aku dijaluk supaya sowan ning negara Ngastina. Wigatine bakal dijaluki tulung kelakon ning dhaup Lesmana Mandra Kumara. Lho, karo sapa? Padha karo pacangamu. Lho. Padha karo pacangaku? Iya, ya ki putri saka ing Cakrawala, putra Begawan Dewa Kartika kang aran Dewi Kencana Resmi. Mula nggir, yen kowe mesake karo bapakmu, goleka ganti wae. Aja putri saka Cakrawala. Mesakno bapakmu ing saguh karo Piyai Ngastina nggir. Piye, Kang? Ayo aja gelem. Rabi kok gonta-ganti ora. Kose, aku seneng karo sapa ni? Aku tresna karo Dewi Kencana Resmi. Nah, nek tresna karo Dewi Kencana Resmi ya wis kuwi. Wong sing jeneng Rabi kuwi keplok Kudu tangan loro lho ni. Katresnan kudu manunggal. Ora iso rabi kok keplok tangan siji. Ngono kae. Wong tuwa do nyebutake wong ki nek rabi kuwi gegarane seneng, kenceng, kepareng, wilujeng. Lho, malah komplit to. Lah iya no. Gegarane seneng. Wong ki rabi kudu seneng dhisik. Terus kenceng, sing kenceng atine. Temanten loro kudu kenceng atine. Mergo bakal napaki gapurane urip netepi marang kewajibane urip. Sing kakung netepi marang kewajibane kakung, sing putri netepi marang kewajibane putri. Kudu kenceng atine. Ngono Kakang. Iya. Sak banjure kepareng. Nek kepareng kuwi wong tuane temanten lanang karo wedok wis matuk. Mergo wong rabi ki ora kok njojokke karo temanten loro tok. Ning uga ngrukunake sanak kadang mitra kawruh tangga teparo lan sak kiwa tengene. Kuwi kepareng. Wilujeng Ora ketang ringkes diwilujengi. Nganggo disajeni, nganggo digaweke bancaan. Nek sing wong ora duwe ya digaweke bancaan sing sak cilik-cilikan. Nek wong sing sugih ayo seneng-seneng nanggap tumrak lho, nanggap wayang angguk lan sak piturute kuwi tumrap aku. Dadi nek wong wis duwe pacangan kok kon gonta-ganti, nek upama kowe gelem berarti kowe iki kocluk tenan. Nek kowe ora gelem kowe netepi marang jiwa kasatriyanmu. Wisanggeni. Kowe milih ya, kowe tak kandhani wis ta. Sejatine Dewi Kencana Resmi kuwi ora patiya ayu. Merga kuwi wong gunung. Putrane Begawan Dewa Kartika, papane kuwi ana ing Pecrabaan dhuwur gunung, ana ing Pertapan Cakrawala. Oh. Kencana Resmi iki pancen ayu, ning sikile mlethek-mlethek. Aja gelem dijawab karo sikan. Kowe golek ganti, aja gelem jawab karo Kencana Resmi. Kowe milih ya, putri saka lima iki pirang-pirang tak kandhani. Wah, ayu-ayu. Tur ya kuning-kuning. Tur ya gemah ripah loh jinawi. Putri kok gemah ripah lo jinawi. Anu, lemah gemulai maksudnya. Meng kleru leh kok omong. Ngono? Tur ya kabeh nganggo tata susule. Tata susila. Tata susila. Ngono. Kowe milih ya Wisanggeni. Gage, kowe matura. Apa njaluk ijol 3, apa njaluk ijol 4, apa njaluk ijol 5. Neng aja putri Cakrawala ya Wisanggeni. Putri Cakrawala iki bakal dijawab karo putra Ngastina ya kuwi wayahku Lesmana Mandra Kumara. Kowe kalau ya ngger, apa ya kelakon Lesmana ora kelakon meneh nggone dhaup. Ngono? Apa ya kelakon Lesmana ora kelakon dhaup meneh karo putri Cakrawala. Apa kowe ora mesak karo Lesmana Mandra Kumara Wisanggeni? Kowe golek ganti ya cah bagus. Golek ganti. Mesakno bapakmu kemringet karo mikir kahanane. Apa kowe ora mesak karo kahanane wong tuamu ya kuwi si anakku si Janaka Wisanggeni. Aku mau ora wis matur kok. Yen Bapak Janaka kuwi ora usah dadak nglamarke, ora usah dadak ngetokke ragat. Aku arep nglamar-nglamar dhewe, ragat-ragat dhewe.
Apa gak tak cukupi dhewe aku ora bakal boboti karo wong tuwa. Mula Kang Sangka kuwi dina iki yen Bapak Janaka dawuh supaya aku ora dawuh karo putri saka ing Cakrawala atmajaning Begawan Dewa Kartika. Nuwun sewu Bapak menep. Aku ora bisa mituruti dawuhing Bapak Janaka. Taunana nadyan dipangana segara, dipangana gunung, aku ora bakal kendhang tansah gayung marang gegantiraning atiku. Mula Kang Sangka kuwi yen Bapak Janaka ora iso nglabek karo Wisanggeni, lenggah sing prayoga Bapak ora usah dadak bingung. Sekecake lenggah ning kene arep tak lamar dhewe, arep tak dawuh dhewe. Oh Kakang Antasena, piye? Ayo metu saka kene nglamar Putri Cakrawala. Yo, tak tutke ning Wisanggeni. Kakang Penemban Durna, katone kasembadan apa kang dadi sedyaning Kakang Penemban Durna nggone mboyong marang Raden Janaka? Mula josok ngembe karo Begawan Durna. Aku nek wis gelem diutus dening anak Prabu Duryudana, nang nganti ora bisa ngrampungi pakaryan wirang bebarang Dipate. Iya Kakang, iya, aku percaya. Pripun yang kula siyos rabi napa mboten? Sida aja kuwatir. Sampun mboten kiyat anggen kula kepi lan kumacelu. Tansah gegawangan wonten ing padoning netra calon bojo kula putra Pertapan Cakrawala. Putranipun Begawan Dewa Kartika namipun Surya Kencana. Kencana resmi. Kencana resmi yang bakal lakon Lesmana. Ora suwe meneh mesti bakal lakon nyedi marang putri ing Cakrawala. Atmajaning Begawan Dewa Kartika lan Kencana resmi. Wis to, kowe bakal lakon dhaup Lesmana. Ala dalah. guyu kok nganti kaya ngono. Saking remen kula. Ya. Benjang kula kalih sinten? Oh, sawangen pamanmu Madukara wis tekan kene. Iki sing bakal nglamar karo Kencana resmi. Wo lah blai. Lho. Blai piye Lesmana? Malah kuwatir manah kula mengke gek-gek Kencana resmi pindah ke lain hati. Karepmu remen kalih paman Janaka lah kula kujur. Oh, Janaka ora duwe karep dadi garwa marang Kencana resmi. Ning mligi bakal nindakake wajib nglamarake kowe supaya kowe kelakon dhaup Lesmana. Estu nggih Yang. Tenan. Wah, remen kula. Sesuk kula nek dadi manten mboten sah nganggo klambi. Lho. Ora nganggo klambi piye? Nika lho sing ngangge kupluk. Terus jarike dicangking-cangking. Oh, kae jenenge cara kraton basahan ngono kae. Nah, ning mboten digebyur. Ora basahan ki ora digebyur kuwi cara kraton jenenge basahan ngono kae. Nah, ngoten nika. Terus Kencana resmi kula gendong teng pundak, kula jak mlaku. Wis sakarepmu. Mangke terus remen-remen nggih Yang. Sak penjalukmu dituruti dening anak Prabu Duryudana wong tuamu dhewe. Kowe njaluk seneng-seneng cara apa? Wayangan apa ketoprakan apa nanggap kesenian kabudayan negara Ngastina sing adiluhung? Amang Kula pengen elektron. Penyanyine sing oka. Tur sing roke cendi. Lah wis kowe iki kepiye to, Ngger? Wong kowe iki wong budaya kok malah kaya ngono. Nggih Yang, pokokipun kula kelakon dhaup. Mesti kelakon. Wis Ngger ditatak-tatake atine. Ora suwe meneh kuwi mesti kelakon dhaup karo Dewi Kencana resmi merga wis ana rawuhe Raden Janaka. Nggih Yang Patih, matur suwun Yang Durna. Ya dipada-pada. Sak banjure piye Kakang? Nggih, saklajengipun kados pundi Yang Dipate? Sampeyan dhisik ana laku lumarep wonten ing Pertapan Cakrawala. Mergi niki enten bab sing mutawatiri. Mutawatiri pripun? Niki mau kula tekan negara Ngamarta, lagi wae nanti karo Janaka tekane Wisanggeni kali Antasena. Monggo Wisanggeni ya kepengin dhaup karo Dewi
kencana resmi saking Pertapan Cakrawala. Nah, sampun ngantos keruminan Wisanggeni lan Antasena kudune sampean luwih dhisik lakune prapta wonten Pertapan Cakrawala nglamar kampun kencana resmi. Monggo mundhak kedhisikan bocah loro sing kurang nika kala wau. Oh nggih. Nah ingatan kula dhisiki laku sampeyan kalih wayah kula Lesmana Mandra Kumara menapa dene Raden Janaka mangke sumusul dhateng lampahipun para Kurawa. Nggih, nggih nek kira-kira Pendhita Cakrawala jenenge Begawan Dewa Kartika nggondheli anake. Oh, ampun wigih ringa-ringa. Pertakan Cakrawala diobong paman beto rek mboten beto nggih. Beto sampun beto. Nek mboten kula sambuti. Kula gadah 8. Leh kula ngapusi nggene wiyaga niku. Melumpuk tenggen kula. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Nek mboten ngoten ndak do gleleng. Nggih. Mengreke kok marahi gleleng. Lajeng sakmenika kula mangkat riyen Kakang Penemban. Mangkat riyen Depate Mamariyen. Kula ngrumini nggih wayah Mas Saroja Kesuma. Nggih Yang Pate. Ampun nganti gagal ya. Boten. Kakang Antasena. Piye niki? Gumun setahun jengleng serendeng. Lah kok tinumune nggon arep nyuwun pangestu karo Kanjeng Rama Madukara. Kanjeng Rama ora ndombani marang aku nanging malah ndombani manten saka Ngastina. Nek tumrap aku iki dadi pamecut tumraping kowe. Pamecut piye? Sing ngalap kencana resmi anak Begawan Dewa Kartika ora mung kowe tok ning uga Lesmana Mandra Kumara. Saiki ngene. Kowe niat tenan ora rabi? Lho, niat no. Nek niat mangkat tekan Pertapan Cakrawala. Mengko nek mengeneng Kurawa sing dadi pepalange utawa Lesmana Mandra Kumara sing dadi kepalamu kowe wani ra gelut rebutan wong wedok wani bagus kowe engko tak du karo Lesmana aku ngajar Kurawa ngono ya Kakang wis sandung gawe mengko nek lakon aku daup terus sing dadi wong tuaku sapa aku ora usah kuwatir to wong kowe ora iso tanda tangan kok. Acap jempol sikil ngecap bathukmu apa piye? Lho ngono iki rak nesu to. Aku ki wis rono rene wae karo kowe setok paido. Pokoke engko wakile aku, seksine aku nek engko nakipe ra gelem ngijabe jotosane. Lho. Sapa-sapa karo tok jotosi men mendem kok. Lho. Sak karepku pokoke. Kowe iki satriyaning praja ora kena kaya ngono, Kakang. Ora, aku iki ngomong goroh kok padake ora. Wis nek ngono ayo mangkat. Digelak lakune ya, Kakang. Ya. Kowe metu njeron bumi, aku tak mambah dirgantara. Lakumu banter metu njeron bumi, aku lakuku luwih banter ngambah dirgantara. Mengko ketemu ning Pertapan Cakrawala. Ya, ning aja ninggal mlebu Pertapan lho. Ora, Kakang. Ya yo. Madyaning Pertapan Cakrawala. Mapan wonten lengking gunung manghayat rumambat margi nganjuk madyaning Pertapan tinanggeran reksa ageng urup bebanjengan madyaning pinggiring marga satemaka tingali dung jroning Pertapan Cakrawala sintening lenggah madyaning pecrabaan angrenggani Pertapan menika ta warnane pandhita ing sampun tuwaduk yuswa peparap sang Begawan Dewa Kartika sang topo Begawan Dewa Kartika pandhita buntas karo sidik panika itu sabarang pangandikane dadi kawimbuhan kasinungan ngelmu kadigdayan kanuragan sekti kalintang jayaning perang mila dadalan mokal kathah sanggaring para cantrik mangyu jejanggan indung-indung ulu guntung ing samya mangarsa mangersaning Sang Wiku Dibya anecep ngelmuning Sang Penemban parandening mangke datan wonten cantrik ingkang cinaket ngersaning Sang Wiku nedhem lenggah madyaning pecrabaan kejawianmu sawanipun alendra ing Traju Tresna negi Sang Prabu Setijo Buma Naraka Sura mabukuh Susilastawa nyembah pepadaning Sang Wiku Dibya dadi Gurawalan penggaling Sang Tapa Begawan Dewa Kartika
dupi dereng kono nenggih kalawan Sang Nata ing Trajutrisna mikra sibra mecah swasana arsa medhar pangandikan nenggih Sang Begawan Dewa Kartika mangun jeneng pangandikan kababaring lisan. Oh Mastunama sidam sekaring bawana langgeng nuwun sewu anak Prabu sampun kinten kula cumalena wantun anjangkar dhateng jengandika nanging nitik dhateng yuswa panjenengan menika sak anak kula mila boten lepat menawi kula nyebat dhateng anak Prabu nadyan dereng nate wanuh. Panjenengan menika sinten wingking saking pundi sinten jejulukipun nger nunamit pasang Kalimantabi tinebene kula duni dumawahing tawang tuwang penemban menawi paduka dangu dhateng jasad kula awon tanpa warni kula menika nalindra wingking saking negaring Trajutrisna wonten ingkang sudinastani dhateng kula pun setija Buma Narakasura. Oh la dalah kula nate mireng asmanipun nanging dereng nate pinanggih saha mangertos dhateng piyayinipun malah gladiwanuh gulang tepang kula pandhita ing Cakrawala peparep kula Begawan Dewa Kartika kaleresan menawi mekaten peremban dene sowan kula menika mboten kok klentu nanging nyatanipun leres ingkang kula jangka panci pertapan Cakrawala mriki. Nuwun sewu anak Prabu teka paduka paring dawuh mekaten dasaripun menapa sumengko anggen kula kepengin sowan dhateng paduka Penemban Dewa Kartika kula badhe wonten atur ingkang kula kunjukaken ngersa paduka Sang Penemban Dewa Kartika. Atur menapa nggih pangandikan menapa ing badhe paduka aturaken dhateng ing bapa wonten ing pertapan Cakrawala. Penemban wale-wale menapa estunipun nadyan kula menika sampun jayeng bawana Nyakrawati mbau denda wonten negaring Trajutrisna kula mbawahi dhateng pinten-pinten negari jajahan miwah kula mangreh sagung kawula dasih negaring Trajutrisna. Kula ugi sampun ambut saning akrami malah sampun kula jumenengaken prameswari wonten negaring Trajutrisna inggih menika pun Nyai Ratu Haknyanawati. Nanging kawuning ana Penemban sampun mataun-taun anggen kula mandut saning akrami wadine mboten atut mboten runtut dhateng semah kula. Krana piyambakipun mboten saged nglanggati dhateng sak tatanipun priya lan wanita. Pendak-pendak kula caketi tansah amalingos sajak ewa. Mboten purun jagongan kaliyan ingkang putra pun Trajutrisna inggih pun Setija Buma Narakasura. Wanci ingkang prayogi Penemban kula nanting dhateng prameswari ing Trajutrisna inggih menika pun bojo kula Haknyanawati. Benjang menapa piyambakipun menika purun nglanggati dhateng kula, purun ngladeni dhateng kula sak tataning tiyang jejuduhan. Wanter aturipun bojo kula pun Haknyanawati piyambakipun purun nglanggati utawi ngladeni dhateng kula nanging piyambakipun nyuwun dipun wayuh Penemban. Lho mangke rumiyin. Mangke rumiyin. Ing atasipun sampun kajumenengaken prameswari lah kok nyuwun dipun wayuh menika nuwun sewu nembe sepisan menika kula ngawuningani teka wonten setunggiling pawestri ingkang sampun winengku ing kakung purun nglanggati dhateng kakungipun nanging kedah dipun wayuh wanita sanes mekaten pamuthaipun Yayi Dewi Haknyanawati Penemban. Nuwun sewu. Lajeng pangandikanipun ingkang garwa menika kados pundi? Aturipun prameswari Yayi Dewi Haknyanawati piyambakipun sagah nglanggati dhateng kula waton kula saged hamboyong inggih menika putra ing Cakrawala atmajanipun Maduka Penemban Dewa Kartika ingkang wewangi Dewi Kencana Resmi. Mila sowan kula ngersa Paduka Penemban inggih migati namung badhe ngebun-ebun jangan jejawah sonten Penemban dinten sak mangke menawi kepareng putra panjenengan inggih putra-putri ing Cakrawala Yayi Dewi Kencana Resmi badhe kula boyong wonten negaring Trajutrisna kinaryon jangkepi dhateng kabagyaning manah kula Penemban tumaratap penggaling Sang Begawan Dewa Kartika. Dupi midhanget aturipun nenggih nalindra ing Trajutrisna Sang Prabu Setija Buma Narakasura parandening mangke datan kawya sing pangandikan dadak sakala sowanipun satreng Drapsila geni Bambang Wisanggeni Wah Raden Antasena
Dumrajeg tanpa harapan dadosaken kaget nata ing Traju Trisna wau. Nuwun sewu, damel kaget raosing manahipun tiyang sepuh wonten lancur-lancur muda tumaruna. Ingkang rawuh wonten ing pertapan Cakrawala menika sinten? Nuwun sewu Penemban. Yen Penemban nyuwun priksa karo aku sapa? Ditepungake aku saturing Ndrepsila Geni. Jenengku Wisanggeni Penemban. Oh, Raden Wisanggeni menika niki to priyayine. Lho. Wis tau krungu jenengku? Sampun Raden, anging kula dereng nate pinanggih piyayinipun. Iya, aku Wisanggeni Penemban. Oh, syukur. Wah, jan putra satriya kondhang. Atmajaning Raden Janaka menawi mboten klintu lho. Iya bener. Lah pancen baguse padha karo bapakne. Ingkang wingking sinten? Kira-kira ngerti aku ra Yuni? Mbuh. Mula kowe prasaja jenengmu sapa? Yen Penemban tamkon karo aku jenengku Antasena Penemban. Oh, Raden Antasena. Iya, Penemban. Kang masipun Wisanggeni? Heeh, Kakangne Wisanggeni. Menapa inggih putranipun Raden Janaka? Waduh, bapakku ora teka kondhang nih. Ya wis diterima-terimake bapakku lananging jagat lancur ing bawana. Ya wis apa anane wae. Aku Kakangne Wisanggeni ning aku ora setunggal Rama Ibu, Mbah. Loh, mboten tunggal tiyang sepuh ora. Lah putranipun aku anake Raden Werkudara. Anake Raden Werkudara kula nate mireng malah pasuryanipun nate sumerep Raden. Wo lha apa? Bapakku yo gleleng. Lah iya, wah jan aku awak dhewe iki anake cah gleleng-gleleng yen ya. Wonten menapa Raden dene jeng ngandika rawuh wonten ing mapan mriki? Kok sik Penemban? Iki rak Kakang Boma to? Iya, Yayi Wisanggeni. Lho, kok wis nang kene? Ya wis sawetara wektu. Lah syukur. Slamet. Yayi Wisanggeni. Slamet, Kang, slamet. Lho iki rak Kakang Bombay to? Boma. Heeh, Boma to? Iya, Dimas Antasena. Slamet, Kang? Iya, pangestune Dimas Antasena slamet nggonku suwana ning Cakrawala. Iya, syukur. Ketoke kok ya arep padha karo kowe niki ketoke iki dadi saingamu ana telu. Ora apa-apa, ora wedi aku. Arep saing aku pirang-pirang aku ora wedi mergo aku nekat kepengin rabi karo putrane Penemban iki. Oh, pengin rabi kalian anak kula to. Waduh, malah krungu lho. Aku cerewet wae kok. Oh, kowe senengane ngono kuwi to. Kakangne dinekke cerewet-cerewetke ora. Mula menengo to, kowe iki ming pengawale kok rame lho. Purbawasesa ki neng aku. Oh iya. Sowanku mrene kuwi arep ngebun-ebun esuk ya jawah sore Penemban. Kula sampun ngertos panjenengan sampun rerasanan badhe kepengin dhawuh anak-anak kula ora ngaten to menika. Iya. Prasaja wae aku panduk beda ring katresnan kelawan Atmajamu Dewi Kencana Resmi. Mula Penemban nyuwun bebana apa, pepanggil apa, reruba sing kepiye ngendika. Aku ora bakal wegah golekake. Sarta aku ora bakal wegah goleki supaya kelakon penjangkaku mengko dhawuh karo Atmajamu Dewi Kencana Resmi. Kuwi tenan Penemban. Prasetyane ngantiku yen aku ora kelakon dhawuh karo Dewi Kencana Resmi, iki mengko aku trima golek dalaning pati. Ku wong ora nyamulpi gelaring jagat eseming rembulan Penemban Dewa Kartika. Rikat lampahing rata tan pantara prapteng sukuning arga ramkang tumingal. Dereng paring pesami Balwajana. Dumrajeg tanpa harapan patih harus sing kadhaken sangya para sata Kurawa.
menika sinten mlebet pertapan kok jejogetan. Menawi dipun ngemarengaken kula badhe nyuwun mriksa. Penemban yen kowe durung tepung karo aku ditepungake wae pangkatku patih. Patih Ngastina sing kundang patih Senggune kuwi aku tak kandhani. Oh, panjenengan to. Iya, kula ngaturaken bekti Rekyana Patih. Ndak tampa pangestuku tampan ana pengemban. Kula pun dinggo jimat paripih. Ingkang wingking sinten? Oh. Takon karo aku. Panenggak Kurawa Raden Dursasana. Raden Dursasana. Iya. Man, ngapa? Nggo wangsul, Man. Lah ngapa? Namane wong tuwa lamur. Lah piye ta? Mang delokke teng wingkinge Penemban Dewa Kartika. Enten Wisanggeni, enten Prabu Buma Narakasura. Enten Caidan Antasena. Awi wangsul. Ngapa mulai? Hari iki mengko sampean meksa kula dawuh karo Dewi Kencana Resmi dobrak-abrik karo gentone mburi dhewe niku. Pun yakin niku mbok sumpah niku tenan. Sampeyan nembung Dewi Kencana Resmi niku do tekan mriki niku ya do kepencut karo Kencana Resmi dadi sing alam niku mboten kok Lesmana tok. Ning Lembu Wisanggeni Antasena niku do jatuh cinta. Ketara do tekan mriki niki mengke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan menengo. Iso meneng ora kowe? Tak uruse perkara Kurawa ki mung perang ngono wae. Perkara iki engko tak urusi rembuke. Wah, penak wae mung paitan cangkem. Sing temandang perang niku sing lara. Ayo mulih. Nilpun Gojek mawon mulih. Warna-warna ora. Das pundi Rekyana Patih Penemban ngene. Aku tak kandha karo kowe ya. Nggih. Bener kowe Kang peparab Begawan Dewa Kartika. Inggih mboten wonten kalih kula Dewa Kartika. Nek ngono anakmu jenenge Dewi Kencana Resmi. Inggih Gusti Patih. Putra Ngastina wayahku Lesmana Mandra Kumara kepi-kepi kepengin dhawuh karo Dewi Kencana Resmi tekaku ning papan kene njaluk anakmu arep tak boyong ning negara Ngastina. Kowe pendhita gunung, kowe pendhita mlarat, pendhita ora duwe disengkake kaluhur dadi besaning Ratu Ngastina nek ora wong kanugrahan ora bakal kelakon. Wis ngono wae rembuku. Nek tok wenehke matur nuwun, nek ora tok wenehke iki anak-anakku Kurawa wis do samapta ing gati sawiga ing diri ngobong pertapan Cakrawala. Upama kowe njaluk liru, upama kowe njaluk ijol kowe kandha, kowe njaluk dinehi dit pirang gerobak, pirang miliar, pirang triliun kowe kandha tak bayar kenceng. Waton anakmu iso tak gawa ning negara Ngastina. Apa kowe butuh derajat pangkat liyane pendhita, pengen ngrasake dadi tumenggung, pengen ngrasake dadi nayaka. Kowe kandha tak jaluke kapasta ning anak Prabu Duryudana, kowe mesti bakal sinugraha pangkat sing dhuwur. Apa pertapanmu Cakrawala kene iki njaluk digawe sing apik kaya kraton mesti bakal kelakon waton anakmu tok wenehke. Nek perlu pertapan sing elek iki dirubuhke mengko dibangun sing anyar. Kowe ora usah wragat, kowe ora usah ngetokke Prabeya saka negara Ngastina. Waton kowe menehke anakmu Kencana Resmi. Nek ora menehke anakmu Kencana Resmi, njaluk mati cara piye, njaluk kewirangan cara piye, Kurawa saguh ngleksanani apa sing tok jaluk Penemban Dewa Kartika. Man. Le omong mbok ampun atos-atos. Kula tap-tapan e, Man. Kula top-topan. Ati kok ora penak to iki rasane. Ora dalah. Kono mung waton ngomong nantang-nantang, sing temandang kuwi. Sekecak geman teng mriki yen. Nen tidur padoses. Suwe-suwe kok ora penak rasane, lunga dhisik ndak kesonjobaya. Nek ora tok wenehke
lara apa sing tok jaluk kowe muni nek ora tok wenehke arep mati cara piye kowe muni penemban Dewa Kartika apa mbok kira Kurawa wedi karo penemban anyar katon sing mapan ana ing lengkeng gunung kene ora bakal wedi marang sotmu ayo ngendika kowe omonga kowe matur marang Patih Sengkuni njaluk ijol apa mesti bakal tak turuti Kakang Antasena piye mbok ora meneng wae to calon maratuwaku wis ora iso wangsulan kok kowe meneng wae iki pengawal piye to oh ya siap Jaja muntap lir kenetap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir Mbah Angger Antasena heeh ana apa kok ngadeg ning ngarepanku aku sing wangsulan lho kok kowe sing wangsulan mergo simbah Dewa Kartika wis ora iso wangsulan aku mau wis diweling welingane cekak aos piye engko nek ana wong arep nglamar Dewi Kencana Resmi kok ketoke kae gumrubuk wong Kurawa tekan kene nek Patih Sengkuni engko tekan kene arep nglamar dikekke tenan apa piye diwenehke Mbah asli aku ora goro ning simbah Dewa Kartika njaluk ijol ndas Patih sing ora kanggo mbok sing apik njaluk ijol apa ndas Patih sing ora kanggo ya nek pancen kowe butuh ndas Patih sing ora kanggo tak tugelke patih jajane negara Ngastina dudu kono-kono ning jarene Simbah Dewa Kartika butuh ndas Patih sing lambene njewewek terus karo sing teka ning pertapan Cakrawala asem aku kowe metura Mbah metura lunga ora lunga Patih tak jotosi tenan wis beres nih beres piye lah ya wis tak lungake kok lho kowe iki ora kok nglungake ning kowe mbibiti perkara kowe mbibiti perkara aku rak mung kandha karo kowe mbok diwangsuli lah kok malah tok tantang sing aku nantang sapa wah jan setan tenan sasiji kowe ngarep rabi kok ngrepotke wong gerang sing aku nantang sapa lah ya ora ana lah iya lah kok kowe kumecap nantang karo Patih Sengkuni mongko kae nggo Wadyabala Kurawa kowe sing nantang lho sing miwiti bathikane ora iso mbabar dudu kakangku wis do anteng ning kono rasa do melu tak ampuke kabeh Napa Sentolaya tenan bener kandhamu le kandha kula pripun Antasena sing wangsulan karo aku ning omongane nyelekit pripun kula kok ora krungu nyelekit pripun Kencana Resmi jarene arep diwenehke karo Kurawa ning Begawan Dewa Kartika njaluk ijol ndas Patih sing muni ngoten Antasena cangkeme ana wong tuwa kering kewinangan kok le bengok sak kayang aku lho nek krungu pun kula potel teng ngarep kula wau kok dengkulmu melocot kuwi ya syukur dandane kok ngayal sampeyan niku dumeh gawa Kurawa nglelengi ra jamak-jamak wong Kurawa niku nek gelut ra tau menang ndekno wah njaluk ijol apa njaluk ijol dhuwit ora wong kono kok temangumuki dhuwit sampean niku sing ngawula karo dhuwit
Nek Pendhita Dewa Kartika niku ora tau ngawula karo dhuwit, napa melih wis anggeni Antasena niku nek jeneng karo dhuwit niku sirikan, malah dikeki karo wong sing ora duwe niku. Wah, kok mangsumbani kaya ngoten mula-mula. Etok-etok golek udut. Ning jane minggat. Wedi kok kula jujur mawon wedi kok. Niku bejo sampean ping diwangsuli nek terus pres sampean diantil kula diantil. Lah, ya cilaka to. Terus pripun? Maju. Omoh. Koplinge rusak. Kowe rasa dadak ngelucu to, engko gara-gara wae. Ki wektune wis mepet tak kandhani. Ndang ceket-ceket Kartomarma kon maju. Nggih, kula ken maju ning kula mboten lho. Rakitan Lha kula mboten pokoke main Kartomarma sak kancane. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Ranggana magawe kelari wang-wang Temu wong tuwa sikil duncalke. kowe rene arep ngopo? Ngelabrak kowe. Ayo rasa dadak omong-omongan. Bres-bres ngono wae. Wani ngrasani karo Paman Patih Harya Sengguni. Aja kok ngrasani, kon ngajar makmu cilik aku. Doyan tak kandhan. Watih cangkeme elek kok. Sepelek. Ya arep ngopo, Pakdi? Ora menehke kencana resmi tak kendarat dening wong tuwa. Ayo, nek pancen Pakdi iso ngalahke Antasena jajal. Ning nek kowe tetep maju ngrenggalake Antasena, aku ora tanggung nek Pakdi Kurawa do keweangan karo Antasena. Iki berganing patimu. Ampun. Siramu ora apa-apa. Mati ya. Remuk sirahmu.
Iki meneh men marai selilit. Lilit bathukmu kuwi. Pakde Durmagati. Areng apa? Nglablak kowe. Kartomarma sing wong genep we kalah karo aku. Swatama sing digonggongke karo Begawan Durna we kalah karo aku. Ha kok kowe? Jaleng ngece kalau aku kowe. Ora jeneng ngece karo ngopo? Sing penting nyatane dul. Ayo. Nek pancen arep nantang Antasena kowe ngejak piye? Iki tangan tengen jalatan. Tangan kiwa lumah sakit. Jajal. Aku tok pengen nang jaratan. Ungano jajamu. Nyo. Mentul. Lolo ora. Piye? Lolo ora. Kowe wis ngantem urung e? Wah, jigel. Ngece tenan. Wis bola-bali ae. Oh, wis to iki mau to. Wis. Ora krasa asem lah krasa mbayal. Semplok kowe. Modal kowe. Nyo burinya. Modal. Buri. Mati kowe. Wilang bebalang aku Antasena. Ayo, aku Pak Demo. Aku wong tuwa e, halepo cilik wong tuwa. Aku dibales. Piye? Aku dibales. Sadar ora kowe ngomong ngono kuwi? Sadal. Sadar kok sandal. Sadal. Kowe muni kon balas ngono sadar. Eling. Eling. Omong kanthi sadar. Omong kanthi cadal. Nih, sirahe kayak gini. Nyo. Nek Kurawa kelong siji mbuh lho aku. Nek nganti Kurawa engko kelong siji, kudune cacahe 100 ming dadi 99 aku ora ngerti lho. Kok dadi kowe nantang Antasena kon males. Dingen-ngen sik. Ya wis lah sida lah. Ah, semi telatapan ya aku. Agene rawane ora. Ning tonton wong pilang-pilang aku nek nganti ora tok bales aku wilang bebalang aku Pak Demo Antasena aku iki membocah wingi coleh muncul Pak Dene aku wong tua kok nganti ora tok bales ki isin legane nganti waduh. Waduh. Lemombol dhuwur. Duel man. Nanti cuwala kula saya lili saya banter to man. Nah, Antasena ngamuk. Ngamuk dan cilaka. Wis tok tandangi. Pun wis ben rekan saiki Antasena ora tau menang, ora tau kalah nek kalau kula wae. Ha iya. Apa meneh kok kowe? Kula antem niku menang mawon, Man. Tak antem buet ngonten menang mawon niki lho. Tangan kula nganti abuh. Oh. Liko niku blas ula tatu, blas ula lolo. Monggo tangan kula abuh. Cilaka. Ah iya. Terus Kula tantang malesen aku Pak Demo. Lagi omong dugang cangkem kula. Ayo nganti bengok slow banget niku le mandeg dijeli sikil cangkem kula, Man. Cuandak buanting buet mumbul duel banget, Man. Nganti ngoten niku, Bang. Cip Ten. melek. Melek, Man. Arep maju ora? Anten gone wae. Isih maju ora? Maju no. Nek maju nggawa gawan sisan. Nun. Nggawa gawan sisan. Gapan.
Ra duwe. Lho, ha sak-sake nyledheke sapa-sapa kuwi. Saiki ya. Nun. Nanon-nanon tak buandem boto mudar. Saiki maju. Nggih. Mung suwe. Antasena. Wah. Kareman kula. Waduh. Guayane Antasena karemanmu ora. Mangkat to. Kowe iso mateni Antasena mboyong Kencana Resmi, wah ganjar duit pirang-pirang, emas pirang-pirang Citraksi. Kula Trismi ya, Man. Oh, Antasena ora mikat saka ngarepanku. Gateng sirahe. Setan tenan. Apa memper patih kok dilumpati sirahe? Pancen Citraksi iki wong randhe tatanan kok. Ngati-ati lho, Cit, ngati-ati le. Menang gedhe bebanane, Cit. Kuwi ngopo e, Dik? Tentang. Kleru. Mau repot banget. Mripate abang. Wis klebon segelas. Oh. Mulane kendel. Aku nak wis ngombe anggur karo sapa-sapa ora wedi. Oh ayo. Nek ra entuk musuh bojoku tak jotosi. Oh. Edan tenan. Wong kok kaya ngono lho. Lha iya. Heeh. Terus rene arep ngopo? Dawuh paman papate Sengkuni, aku kan kon nglabrak kowe. Nglabrak aku. Wani po? Ora. Lah kok tekan kene? Lah go wangun-wangun kok ya. Go wangun-wangun. Oh. Mengko aku ndak didukani Paiman. Paman pate Sengkuni. Ha terus ngopo nang kene? Jagongan ya ora apik. Ngene. Apike kowe karo aku beban ketok nyambut gawe perang ning entok-entokan. Etok-etokan. Oh iya, etok-etokan. Men aku dikira nyambut gawe. Iya. Tantangan ya. Tantangan beben Sengkuni krungu. Oh iya. Antasena. Rada seru men Sengkuni krungu. Iya. Piye Pak Citraksi? Wedan. Kowe ora gelem mundur menake Dewi Jati Kencana. Anu Kencana Resmi? Ora. Kendarat tangane Citraksi gateng siramu. Maju legane ngono. Iki mergane patimu. Nggo gamelan ra? Rasah. Ben doleren. Oh iya. Etok-etokan lho. Heeh. Ora ngantem tenan. Oh iya. Waduh. Wah, ya lagi iki aku kok karo nuturi Pak Deku lagi iki. Awas, modar kowe. Aja endok. Wah, lakon remuk igamu. Awas. Hut. Wah. Hut. Pecah. Nganggo jengkelit barang. Men ketok kemringket. Oh iya. Mati kowe. Udus. Kowe ngantem, men aku tak tiba. Wah, iya. Remuk dene kowe, Bun. Oh iya. Wah. Sandak. Umbul kowe.
nek ra kuat rasa. Aku melu ngombole. Ora kuat kok senengane ora. Yes. Wela. Ora kaya sak gedhakan iki kok Citra iki kok gleleng men. Kok wani Antasena. Weh, nek ra nonton wis ora. Hot. Keseran. Oh ya ora ngerti kok. Aku mau ora kaya ngono kok. Kok kowe keseran. Yo. Waduh. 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 Edian. Hot. What? Wah. Waduh. Ciegal. Ciandak sirai set. Antem kisio. Wah. Hop. Rasa dumbulke. Iya wis rasi to. Hop. Us. Loh, kok meneh ngono? Oh ngaku ki abot kok kowe ngeyel ora. Mas Dino. Sesengkune rene. Ha piye? Nggawa gaman. Wih, tenanan. Ora. Aku nyekel gaman, kowe nyekel gaman. Oh iya. Tak bisiki. Ya. Oh ya. Paham? Asik. Wis dong. Wis. Wah, Pangeran Pati kok bendho. Men, kecekle. Kowe golek gaman? Ya. Sing landhep. Ya. Entuke iki. Wah, kuwi wis kompak kuwi jenenge, wis kompak. Ya. Oh, Antasena. Piye? Aja ming tangan kosong. Aja ming tangan kosong. Neng. Iki apa? Bendho. Iki bendho Antasena. Heeh. Kowe ketiban bendho. Ora semprot di dadamu, aja dundang traksi. Semono go, Pakdi. Ora tak graji cengelmu. Aja dundang Antasena. Wah, wani tenan. Sing tak wedeni apa? Iki perkara batu. Remuk ae kamu. Wah, ayo gapres Antasena. Cit. Piye? Ora, aku tak takon, jane aku ki apamu to? Mama cilik. Aku ngledak dikepruk karo Antasena kok kaya ana sikil ning ngendas. Mak diel ngono. Niki wau sampean nibani kula, Man. Ngribeti sikil kula. Oh. Kula ora ngerti nek niku sirah sampean terus kula tuntak. Tak kira nek Kambil dasmu kuwi. Sirah patih padake kambil ora. Sorry. Karang kesusu ya. Kowe mau perang ora? Perang no. Oh, wong tuwa katarak. Genah perang rawe banget kok padake ora perang rumangsane ora. Kurawa dibiyuki batang sayuta krubut. Sewu reki ana patih. Kula aturi lerem sawetawis menika mangke mboten badhe rampung kinarya Bandayuda. Awit sareng kula nanting dhateng anak kula kencana resmi piyambakipun purun dipun garwa sinten kemawon.
waton temanten kakung saged ngaturaken setunggal wujuding senjata cakra angka kalih cupu manik gambar jagat weh dadi atur kakang penemban Durna. Rama penemban dawuh pangandika paduka menika kagem para sata Kurawa menapa kagem sedaya ingkang badhe anggayuh ingkang putra Dewi Kencana Resmi. Sinuwun Bama kula menika tiyang sepuh mboten kenging mban cindhe mban siladan. Pokokipun kula matur sinten kemawon ingkang saged mboyong senjata cakra kaliyan wujuding cupu manik gambar jagat menika ingkang badhe amengku garwa anak kula Kencana Resmi. Nyuwun pamit penemban. Kowe tak kandhani rasa gelo ya ni. Iya piye Kakang? Kowe krungu dhewe to dawuhing Begawan Dewa Kartika. Nek manten wedok butuh senjata cakra karo cupu manik gambar jagat. Ayo. Aku bingung. Ha kowe jenengane ora tau dolan ya ngono kuwi. Senjata cakra iki sapa? Senjata cakra kuwi kagungane Siwa Ndwarawati. Nah. Awakmu Ndwarawati iki bapakne sapa? Bapakne Kakang Setijo. Lah, cupu manik gambar jagat. Aku ora ngerti. Kuwi nggone Dewi Pertiwi. Dewi Pertiwi kuwi mbokne Kakang Setijo. Wis yo. Tak dawuh rumuk iyem bae yo. Moh. Ning ngono aku ora kelakon dhaup ya Kakang. Ora rasah nangis lho, rasah gelo lho. Iki mesti engko pusaka loro kuwi digawa Kakang Setijo. Wis antaraning penggemar iki sing kelakon Kakang Setijo. Waduh. Mati aku. Aku omong rasah nangis. Nangis tak tinggal lunga kowe. Lah aku kepedotan katresnan kok. Ning nganti aku ora kelakon dhaup karo Kencana Resmi. Apa kira-kira Kakang Antasena mentala karo patine adimu lanang, Kakang Antasena? Bakal tak entengake patiku, Kakang Antasena. Tan samar pamoring sukma, sukma sinukmaya. Sinumaya winaya ing ngasepi. Oh. Ngene bae. Iki nek sik ngerti kowe arep rabi liyane aku luwih saka aku entuk ora? Entuk waton kelakon. Ya. Ning ngono aku tak ngundang Kakang Garwaja, Kakang Antarja. Arep apa? Ayo tak kene wangi kowe golek Srana. Oh ngono. Ya wis, Dek Duntang. Jaluk nomere. Lho. Jaluk nomor nggo ngopo? Aku ora hafal nomor HP-ne Kakang Garwaja iki. Wis ora edan kowe ora edan. Kok werna-werna to? Nganggo aji pameling. WhatsApp. Iya. Ya wis, tak aji pameling ora tekan kene. Antasena ki ngakune digdaya ning jebul ora nyata. Ora nyata. Kowe mau sedakep ngopo? Ngundang Kakang Kuluk sak kloron. Lah ndi ora teko-teko? Ora ana cah tak slathak sirahe. Kuwi mrimu kuwi. Senengane ora. Oh, wis nang kene to. Oh, nang ngono. Nek maido wis sak penake dhewe. Ana apa Dimas? Sing kandha kuwi aku. Kowe wae. Nek aku kowe mundur. Iya. Wis butuhe kowe engko ijab. Iya. Senengane ora. Kang, piye? Adimu lanang wis anggeni arep Palakrama. Apa iya? Apa iya Dimas? Tenan. Iki sing ketayalan ming aku. Lah iki sing digawa anake Begawan Dewa Kartika jenenge Dewi Kencana Resmi. Mongko sing nglamar pirang-pirang tur temanten wedok duwe pepanggil. Pepanggil apa? Teruba. Wujude siji sendata cakra, loro cupu manik gambar jagat. Terus Kakang Garwaja ning Ndwarawati. Karepmu nyuwun ngambil sendata cakra ning Kakang Setijo mlayu rono. Kowe aja nganti kedisikan Kakang Setijo. Luwih dhisik karo Kakang Setijo. Iya, sagu Dimas.
nek Kanjeng ora maringake ngamuk. Lho. Wis iki pokoke ngawur-awuran wae pokoke. Ngamuk. Wani ora ngamuk ning Ndorowati. Wani. Nek wani ngamuk. Pokoke ditembung, "Wa nyuwun ngambil Jata Cakra." Nek wa ireng ngendika, "Ora kena karo kaca." Ngono langsung capeng. Langsung dadi robot. Robot dengkulmu kuwi. Lah jare awake wis sitok, ngamuk wae. Wis diobrak-abrik. Nek kowe engko arep ngamuk ora wong Ndorowati mikir mergane dheweke ngerti kadidayanmu. Ya, sagu. Nek ora entuk wisanggeni engko nglalu kowe sing aku sing ora trimo karo kowe. Ya, sagu Dimas. Jo, hus. Karo kakange kok sampe nek anu Kakang Antarja piye Dimas? Ning Sabta Pertala. Sowan karo Ibu Pertiwi, njaluk cumanik gambar jagat. Aja krisikan Kakang anu Setija Bungarakasura. Sagu ora? Sagu. Wong loro iki sing dadi saka gurune anak anu adikku Wisanggeni nggone bakal rabi. Nek nganti do ora kelakon, aku moh ngaku Kakang kowe. Aku ora sudi ngaku Kakang Garwaca, ora sudi ngaku Kakang Antarja. Wis kek do mangkat. Saiki Dimas, sok kemis. Ayo saiki nangis lak wing rabi. Yo, menengko wae tak golekane. Ye, sukses to? Iya, Kakang. Ayo guyu sik. Guyu sik rasa sedih, guyu sik. Ora usah. Ora usah ya, gak. Kang, bali Kang. Iya, tak guyu ta. Edan kowe. Seneng atiku Kakang. Ha iya, guyu sik. Ya, ngono kuwi dadi atine Kakang niki seneng. Kok lenjur mecucu sedih raine abang. Arep ora kalkon rabi kok wis yo diteni kene. Wis karo ndonga muga-muga kowe kelakon. Iya Kakang. Yo diteni nggon sing ya kono Wisanggeni. Iya Kakang Antasena. Tetuka kula wonten dawuh. Sumengko pengawak Bojran Damar Sasi. Apa to wigatine dene sowan? Mongko tanpa tinimbalan dening awakmu ing Ndorowati. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra ing pringgutani Tadah Wadana. Oh Prabu. Sumengko anggen kula sowan ngabiyantara ngersanipun Prabu menika estunipun namung minangka dados duta wakilipun kadang kula inggih minipun Yayi Wisanggeni ing Drepsila Geni. Lho. Wisanggeni kok kongkonan karo wong tuwa kasinggihan mekaten. Jalaran menapa Prabu boten mangertos pekabaran bilih kalenggan mangke kadang kula inggih Yayi Wisanggeni sampun badhe nyaketi dhateng mungkasi jejakanipun tegesipun badhe palakrama. Lho. Wisanggeni bakal palakrama kasinggihan mekaten. Kok sik to? Yen Wisanggeni bakal palakrama banjur caron temanten ing putri saka ngendi? Saking pertapan Cakrawala. Atmajanipun Begawan Dewa Kartika nami Dewi Kencana Resmi. Pertapan Cakrawala anake Dewa Kartika jenenge Kencana Resmi kasinggihan mekaten. Sababe apa dene datak utusan Gatotkaca supaya sowan ngersaning wakmu Ndorowati? Oh. Kadang kula Wisanggeni badhe cabar anggenipun nedya palakrama menawi boten dipun biyantu dening Prabu Ndorowati. Apa ingin bisa ndak tindakake nggih? Wale-wale menapa? Temanten putri gadhah panggil reruba. Inggih menika temanten kakung kedah saged nyaosaken wujudipun senjata cakra. Monggo ingkang kagungan senjata cakra menika namung paduka Prabu Ndorowati. Mila sowan kula wonten sanipun Kanjeng Prabu Ndorowati wonten suka lilaning penggalih. Wonten mulunging penggalih paduka Prabu maringaken ngampil mampil wujuding senjata cakra. Badhe kula boyong kinarya panggil panyuwuning temanten putri saking pertapan Cakrawala. Kok sik to, Gatotkaca kula wonten dawuh. Rumangsamu senjata cakra kuwi barang dolanan ngono apa piye? Pusaka senjata cakra kuwi pamunahing satru sekti ora saben wong bisa lan kuat nggawa wujuding senjata cakra. Lah kok dadi Wisanggeni bakal nyuwun ngambil wujuding senjata cakra ora to? Aku tak takon. Kencana Resmi kuwi kaya ngapa? Pertapan Cakrawala kuwi wujude kaya kepiye? Lan Begawan Dewa Kartika kuwi pendhitane kaya ngapa? Lah kok duwe anak jenenge Kencana Resmi arep didhaup karo Turasing Witaradya si Wisanggeni wae. Lah kok dadak nganggo
pepanggil senjata cakra kuwi nalare kepiye coba aku tak takon. Panggil piye? Samangika kula badhe nyuwun priksa. Kowe arep takon apa? Upami kula nyuwun ngambil senjata cakra menika Kanjeng Prabu maringaken menapa mboten? Lega lila maringaken menapa mboten? Lho. Pitakonmu kok sakjak ngancam marang Wakmu Ndrawati? Mboten ngancam nanging menika wujuding tandha pitaken ingkang putra dhateng tiyang sepuh. Upama aku kandha karo kowe njata cakra tak gondheli kepiye? Tegesipun paduka sampun mentala dhateng Wisanggeni. Menawi Kanjeng Prabu sampun mentala dhateng Wisanggeni, gunane apa Gatotkaca dadak sesedokan nyembah ngersaning Ndrawati? Dinten sak mangke nek ora diwenehke wiwit dina sak mengko Gatotkaca ngamuk ning Praja Ndrawati. Gonjang ganjing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung lah dalah lah kok sugal ucapmu kuluk apa rumangsamu Kresna wedi yen to krungu pangancame anakku ing Pringgodani yen pancen kowe arep ngamuk ning Praja Ndrawati ayo aja ndodok aja lungguh sedoan kaya ngono ngadeka jejeg kembarana panguwasaning Nata Ndrawati. Nyuwun pangapunten, Wong. Jagat diobati jagat pangestungkara. Setyaki kula wonten dawuh. Gatotkaca tak anggep kraman ing negara Ndrawati. Kewajibaning Senopati. Nyuwun pangapunten, sareng kula taliti jebul leres ngendikanipun ingkang putra ing Pringgodani. Paripaksa kula nderek anggere Gatotkaca. Kowe lah dalah. Kowe iki Senopati lho Setyaki. Nyatanipun namung dipun suwuni ngambil senjata cakra kagem ingkang putra supados gancar anggenipun dhawuh eka awel. Niku janjane sing nggo awel apa? Rak ngaten to nggih bener paman. Lah rak ngoten. Kowe lah dalah. Kresna kok dirubut legane atiku ya to. Nadyan Setyaki wis ora manut karo Nata Ndrawati. Gatotkaca kowe ngajak pirang dina ketiban njata cakra ora lebur tumpur tanpa dadi aja duntang Nata Ndrawati legane atiku. Menika kados pundi? Cakra kok dipasrahke. Lho, jare kowe butuh cakra. Kuwi gawanen men Wisanggeni kelakon dhaup. Wah, tiwas mempeng. Nyuwun pangapunten, Wo. Ora apa-apa, ora apa-apa. Wah, jebul anakku Pringgondani kuwi kendel tenan. Ket biyen. Lho. Ngono kok dadak muni ket biyen to ya, matur ket biyen. Wis ngerti nek pancen Gatotkaca kuwi kendel. Aku padha. Mundhak ora kelakon Wisanggeni nggone dhaup kuluk mara ta budhalo. Senjata cakra gawanen. Ning nek wis rampung balik napa nuwa? Estaken dawuh. Nyuwun pamit, Wo. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kebat kekilat kesit kaya tatit lakune adikku lanang Pringgondani. Yen aku ngoyak ora bakal iso nututi marang praene si Gatotkaca. Ya. Luput senjata cakra, cupu manik gambar jagat. Ora iso mboyong cupu manik gambar jagat kagungane ibuku Dewi Pertiwi. Ora kelakon mboyong kencana resmi. Semubang wangarana kadinetraning uga rapuh sabdaning kukiloring kanigara saketer kene dunganing kunglir wuwu sing pinipanca anakku lanang
Setijo sowan ning Sabta Pertala. Ih, kasinggihan mekaten Kanjeng Ibu. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadhawadana kepareng kula ngaturaken sembah sumeng kemeng pangabekti kula kunjuk. Iya kula ndak tampa ora liwat pangestu ning pun Ibu Tampanana. Kasinggihan kula pundhingga jimat. Ana apa nggih dene sira sowan? Nyuwun mapunten Ibu. Ingkang sekawit estunipun kula badhe sowan ngersa paduka Kanjeng Ibu namung badhe nyuntak dhateng gegembolaning raos kula. Ketingalipun Setija menika mukti ngawibawa Nyakrawati wonten negaring Trajutrisna ewadene manah kula dipun gegasah dening pakartinipun Yayi Dewi Haknyanawati. Ingkang sampun mataun-taun leladi dhateng kula parandene boten saged lan boten kelampah ngladosi dhateng kula. Malah kula dereng nate nyenggol dhateng saliranipun inggih menika Yayi Dewi Haknyanawati. Ibu prisa piyambak kados menapa gempung ing manah kula ing atasipun kula menika titah semantah. Kula menika titah ingkang kedunungan kasampurnan. Sami kaliyan titah-titah sanesipun mestinipun mangsa kula menika kepengin nuruti dhateng hardaning kakung ing karduk kepanasen. Ewadene mangke mboten nate kelampahan awit pakartinipun Yayi Dewi Haknyanawati wekasan dinten sak mangke. Yayi Dewi Haknyanawati matur dhateng Kang putra ing Trajutrisna bilih piyambakipun sagah ngladosi sak tataning jalu lan wanita menawi dipun wayuh putri saking pertapan Cakrawala atmajanipun Begawan Dewa Kartika nami Kencana Resmi. Nadyan awrat manah kula nanging tetep kula lampahi awit gedhening tresna kula dhateng Yayi Dewi Haknyanawati. Nanging jebul Dewi Kencana Resmi nggadhahi panggil reruba pepinginan kepingin mangertosi wujuding cupu manik gambar jagat. Monggo nyatanipun ingkang kagungan paduka Kanjeng Ibu kepareng ngampil mboten kitang namung sekedhap kinarya bukti lan kasembadanipun ingkang putra mboyong Yayi Dewi Kencana Resmi Kanjeng Ibu. Pun Ibu bisa ngrasake kaya ngapa pangrasamu. Mula pun Ibu tansah gegadang kowe dadiya bocah utawa dadiya satriya lan nalendra ingkang kabagyan lair batin sumandhing. Nanging tinemune jebul kaya ngono lakon ingkang kudu mbok lakoni Setija wonten jauh. Yen to pancen kowe dadi dalan kabagyanmu Ibu ra bakal owel. Nanging sumurupa yonggir apa to sababe dene wujuding cupu manik gambar jagat kuwi nganti prapteng Sabta Pertala awit nalika semana Iwang Pikulun Jatimurti ya Iwang Pikulun Bathara Guru nggone nampani saka Iwang Pikulun Kaneka putra saka kekuwataning cupu manik gambar jagat nganti jemblong telapakaning Iwang Jatimurti. Wekasan cupu manik ambles nganti tekan Sabta Pertala. Mula yonggir aja nganti kowe mengko ketiban kahanan ingkang ora prayoga. Pun Ibu njaluk nggone pun Ibu bakal maringake wujuding cupu manik. Aja nganti pisan-pisan kowe sumurup nggone Ibu maringake beciking srana tingkem netra. Tingkem netra sawetara ndak puja. Muga cupu manik uwal saka kancing glungipun Ibu lan sira ingkang wajib nampa. Kedah tingkem netra Ibu. Iya pancen mengkono. Ibu ngestakaken dawuh. Lunten jauh mara leren nggone tingkem netra wis mbok tampa wujude cupu manik gambar jagat. Ibu Kanjeng Ibu menika tiyang sepuh
panjenengan menika widodari kenging menapa remen atur pangandikan Dura dhateng putra pun Stijo? Apa ta sababe dene kowe matur kaya mengkono? Ibu, kula dereng rumaos anampi wujuding Cupu Manik gambar jagat. Kula Cupu Manik wis uwal saka Kancing Gelung. Nyatanipun kula dereng nampi. Aja kaya ngono Stijo. Wah, pahat. Pancen licik dulur-dulur Wisanggeni padha-padha ngalap kenca resmi ning pakartine sak isoring dalamaan. Ibu lenggah prayogi wonten maling agung ingkang nyidra wujuding Cupu Manik gambar jagat kepalan. Ganjing langit kelap-lapaton lerken sanging risang mawe gandrung wis do bali rene ni ning kok tak delok kok Kakang Garukaca kok ora nggawa pusaka, Kakang Antarja kok ora nggawa tas kresek, gek do gagal yo ni. Nek nganti gagal aku mati Kang. Ya ora usah mati, engko sakrale tak tunggonane. Kakang Garukaca piye? Piye Kang kabare? Wisanggeni. Apa Kakang? Wis ora kurang-kurang nggonku budidaya. Piye carane supaya pun Kakang tekan negara Negoring Durawati? Nah nyatane Wisanggeni sing gedhe pangapuramu. Yen to senjata cakra iso tak gawa. Wah, kowe iki senengane tratapan lho aku. Wis tak kode tak kon bebeda kok jenengan. Kakang Antarja piye? Waduh, Wisanggeni wis rasa aneh-aneh. Wis rasane iso to? Iso ning ming sore. Lho. Ming sore piye? Tegese aku wis nggawa Cupu Manik gambar jagat. Waduh, aku ngaturake panuwun ngadang-ngadangku kabeh sak loro. Abimanyu barang tekan kene krungu kabar Wisanggeni. Syukur. Wah, malah akeh sing jagong ngono kok ni. Ning sing papat kere. Mbok ora susuk gong kono ning jajare Durantasena kok gah ngeplaki kae. Kene wae aku. Kono ta pindah kono ta gong iki ngarepe bapak ki peran aktif e. Kono pindah kono. Kowe wae kono, Tru. Moh. Wis
Jajar cah cengkiling. Omong kleru sithik pres ngono ae. Slamet to, Kang. Ngestune sae. Dos kok ngendi nderekke bendaramu? Angge ajeng mriki niki ana krungu kabar arep ora dulemi kula niku sregep e. Teko tetepan. Pun mateng dereng. Apane? Angge suguhane calon pinanganten. Wong kelakon dhaupe urung kok. Ha terus Bebono wis digawa Kakang Galgojo Kakang Antarja. Kakang Gatut Kakang Antarja, tak suwun senjata cakra karo kucumane gambar jagat. Taturke Bapa Begawan Dewa Kartika, Dimas Tampanono, Nyo Yayi Tampanono. Wangsit pindha kumbang angajaping madu sarining tawang Raden Wisanggeni Bapa Penemban iya menapa saged ngaturaken pepanggil ruba pinanganten putri Bapa Penemban awit pangestuning Bapa Penemban Dewa Kartika apa sing dijaluk calon garwaku kencana resmi wis bisa ndak aturake menawi saestu pundi nggih buktinipun Nyo Tampanono Penemban Penemban apa anak wadon mila mboten klintu inggih menika pangidam-idaming manah kula saged sumerep wujuding senjata cakra miwah cupu manik gambar jagat ingkang ateges inggih Raden Wisanggeni menika ingkang kedah kula ladosi Bapa kowe iso meneng ora to, Tru? Kula niku bahagia. Seneng terus kepengin nabuhi Ndara Wisanggeni. Ora satu tabuh iki gamelane komplit. Oh nggih, Pun. Mengono kok diseneni. Payah ora. Yen ngono kowe nampa karo aku kencana resmi. Inggih, Raden, panjenengan ingkang kedah kula ladosi. Ladara. Kakang Antasena, piye? Kowe nang kene dhisik ya? Ha iya, aku arep ngendi? Aku arep mboyong calon garwaku mlebu jroning pertapan. Monggo Raden, sawetahipun kula pasrahaken dhateng jengandika anak kula Raden.
perkara pusaka tak kondurke sing kagungan, Mbah. Ih, Raden Antasena kula semanggaaken. Lan aja kuwatir ora tantrimane wong-wong sing padha nglamarken cara resmi. Kakang-kakangku kabeh para putra lancur-lancur Pandhawa wis do jaga ning laladan Pertapan Cakrawala. Matur nuwun Raden, matur nuwun kula remen. Sinayeng manglung mintonaken Triwikramanira Antasena. Piye, Pakdi? Iki ingkang peparab Begawan Dewa Kartika. Heeh. Maratuwane Wisanggeni. Lah Wisanggeni sik tak tilikane. Inepan lawange. Ya wis dinengke wae dineng. Ndak ngono ndak. Tilekane ah. Arep nang ndi wae, Truk? Ajeng teng wingking. Wis ora sah, kene wae. Wong sedhela kok ora sah kene wae. Wis ora sah. Kowe nggo paku barang arep ngopo? Nggo paku usuk ora. Wong ora sah kene wae. Oh nggih. Nggih. Nggo esuk-esukan ae. Lumayan ya. Wong kok senengane ana wong arep seneng kok ora. Piye, Gong? Wus, ra weruh kowe, Truk. Lah kok ya iso jlingker tekan kono. Liwat mburi aku. Oh. Menika Prabu Kresna menawi mboten pintu. Iya, Peremban, aku nata Ndarawati. Menapa badhe nanjihaken dhateng Kang Putra? Lho kok sik kok nanjihke anak kula nang piye? Ingkang putra Prabu Bama nalika semanten sowan mriki ngendikanipun padosrana anggenipun atut kayan garwanipun Dewi Haknyanawati. Dewi Haknyanawati nyuwun dipun wayuh anak kula kencana resmi mila lajeng bidhal wonten negari Ndarawati pados senjata cakra. Wo lah bocah kok ngapusi wong tuwa ki piye? Mbah bekti kula kunjuk Rama. Iya tak tampa pangestune wong tuwa wae tampan ana. Lho niki. Ora kok sik. Kowe mau sowan ning Dwarawati, kowe matur apa? Menawi negari Trajudrisna ketaman pegebluk. Kathah para kawula ingkang sakit soneng tiwasan saged waluya menawi Trajudrisna dipun lenggahi pusaka senjata cakra mboten ketang namung telung kedheping paningal. Kuwi tenan. Iya. Lahir batin kasinggihan. Lahir batos. Nek nganti kowe goroh karo Nata Ndarawati, aku ora sudi ngaku anak karo kowe lho. Nek nganti kowe goroh karo Kresna, oh aja takon dosa. Kowe ngerti Trajudrisna kuwi sing maringi sapa? Sing maringi pun Rama. Tak jaluk bali, kowe arep napa nendi? Kowe arep urip nendi coba? Ngaku mawon, Den. Karo Kang Rama kok ngapusi ora. Ngaku jujur mawon. Ayo jujur. Iya. Nanging menawi kula bloko Rama mboten duka. Aku ki wong tuamu. Aku ki bapakmu. Nek ana panjaluke anak mestine yen anak jujur karo wong tuwa mesti mbudidaya supaya kelakon. Ana tetembungan guru kencing berlari. Panggere mrene meneh awas kowe. Ana tetembungan anak polah bapa kudu kepradah. Ngono? Ayo kowe jujur.
Nggih, wale-wale menapa? Sedaya menika nuruti dhateng Yayi Dewi Haknyanawati. Bojomu njaluk diwayuh, ngono to kuwi? Nggih. Karo anake Begawan Dewa Kartika. Bener ngono to? Rama kok prisa, ngerti wae. Oh anakku nggih, Restijo. Kowe kuwi ratu ning lantip, ora lantip panggrahe tamu landhep dengkul nalarmu kowe. Lah ngendi ana ing atase bojo kok njaluk diwayuh kuwi aku tak takon wong wadon ngendi sing ana coba. Ora bakal kelakon tak kandhani ora bakal kelakon. Ning merga bodhomu nganti kowe gampang diapusi karo bojomu Haknyanawati. Nganti gampang diapusi karo Haknyanawati. Marajabata, bali yo, aja mbok turuti karepe Haknyanawati ning tanjehna karepe kepiye lan mengkusrasa piye kok njaluk diwayuh kuwi. Tanjehna kok nyuntak gegebolaning rasa bojomu Haknyanawati Stejo. Suwuk njaluk diwayuh nggih, Den. Lah iya. Niku ateges nek cara kula ling onceki, coba nek oncekmu piye, Truk? Nek oncekan kula ketoke kok Ndara Haknyanawati niku pun mboten seneng karo Ndara Stijo utawa jane ora seneng ning terus nggawe cara supaya Ndara Stijo niku rabi melih. Mengki rak wonten jalaran Ndara Haknyanawati njaluk pisah. Lah, gene kowe pinter. Lho. Apa? Murupmu biar sembrono ora. Ning kok Setijo ora lantip. Lah niku, kaya ngoten niku anak niku jane turun sinten? Gundul Matos. Ya, wing ngatur ngono iki. Kula karo sampean kok ora tau bener to. Lah wong kowe senengane nyenturane rembuku kok. Nek lemu Gojek iki dudu Kresna piye to coba? Kok pendak-pendak anggere ana to Ndarawati kok mesti tok gawe sembrono tok sak penake dhewe. Lah niku ketoke kaya sehati karo sampean iki. Rasane niku kula niku kaya rasane kok kula niku estu lho Den, nek teng omah niku mesti sok ngimpi sampean lho. Estu. Ngimpi arek sampean tenan. Apa iya? Weh, domongi kok. Wingi bengi. Kula ngimpi sampean niku rawuh teng omah kula ngangge kereta Jaladara. Lah pekaranganmu ki apa amot? Lho, lah nggih ngrusak napa-napa. Nabraki napa-napa nika. Ning kula tetep mboten napa-napa. Wah, sinuwun Ndarawati, kula terus laku dodok saka njero omah. Sampeyan mboten mandhap saking kereta kok. Kula ngerti. Petro, dalem. Nyata manono Petro? Arta tesih digendeli nika lho. Bok, nggo dandani omahmu. Oh nggih. Terus kereta bablas. Niku ketoke nyata mboten nggih. Ajeng kababar dadi kasunyatan mboten. Ketoke kok ora. Oh. Payah. Terus seminggu kepungkur kula yo ngimpi. Ngimpi apa? Kula mlaku-mlaku karo sampean. Wah, ketok nek kaya Udu Ratu arek abdi ning kaya kanca niku lho. Rangkulan kok. Hus. Kresna kok rangkulan karo Petruk. Damange kok karang ngimpen niku yo sapa ngerti to? Lho lah iya lah nggih, rangkulan. Terus turut pinggir Bengawan Gangga. Waduh, Bengawan Gangga nggih rangkulan niku. Sampeyan kesandung tiba. Tok tulungi, mboten kula joroke. Ketoke kok arep lakon. Lho, nek pancen lakon nek wani ayo. Mboten kok ngomong kok. Kok sak penake dhewe senengane ora. Karo Kresna kok arep biyen-biyen. Kula nggih ngimpi lho. Wus. Kowe ngimpi karepmu ora karepmu. Kula ngimpi kalih Londo ae. Oh, dua gome cangkem merah. Paman Janaka Lesmana piye? Dugi mriki lah kok pertapan Cakrawala pun gayenge ora jamak. Nika malah Panakawan wirawiri nggawa baki si gelas.
mengko gegek pun kelakon daup kencana resmi napa mboten ajur ati kula. Nek wis daup tak gawene geger Cakrawala. Petro, Nun. Kok nembe dugi? Kotak sumbangan pun kula lebokke. Ajeng nyumbang sakniki kula tamani mawon. aku tak takon karo kowe. Nggih. Cakrawala napa? Lho, piye to iki? Sampeyan niku bapakne kok iso ora ngerti lho. Ana apa? Ingkang putra Ndara Wisanggenipun kelakon daup karo Dewi Kencana resmi dikepyake teng pertapan Cakrawala. Tak amuk pertapan Cakrawala. Biar iya wene ana wong tiba kantepok modhuar nganti mantepe ra jamak-jamak kuwi kuwalat nek senengane mbebeda karo Ratu Ndarawati ana niku mboten mbebeda wong ngomong ke apa nyatane kok lah ngopo kowe tiba Ndara Janaka ndombani manten saka Ngastina nganti dheweke lali Purwadasina sajake pun digendam karo Begawan Durna. Kula matur Kang Putra Ndara Wisanggeni dhawuh karo Dewi Kencana resmi dipukul kula. Lho. Diantem kowe? Nggih. Ndara Janaka nesu. Petro, Nun. Kakangne Janaka celuken. Sapa? Samijo. Dudu. Werkudara. Oh, Werkudara. Iya, Saiki. iya. Siap. Ngapa? Adoh banget. Medun gunung tekan prapatan mengko ngeten. Liwati Ngastina Kumbina Wirata lagi tekan Ngamarta. Lah kok sago? Ya mbuh lho niku ya jeneng sago kok ya. Ampun sampeyan niku ngaji Aji Pameling. Oh, mulai muni dadi suwing para Kadang Pandhawa. Pengayamaning para Kadang Pandhawa, Petro. Aku suwing para Kadang Pandhawa ibarate Pandhawaku kreta lan jarane, aku sing minangka dadi kusir. Petro. Jukukno iki tak ngandhong aku, Petro. Aku suwe-suwe mangkel lho Petro, aku suwe-suwe sono su. Nek aku nesu aku dadi buta kowe tak idak modar. Lho, mlayu to. Apa ora disikil? Adak kowe ora. Nganggo Aji Pameling kok dadak kongkonan sakwenake dhewe adoh. Ora anu adoh. Ora kongkonan dapurmu. Terlongkot beping netra Werkudara ora tekan kene aja duntang nata Ndarawati. Oh nggih, tak tonton kaya ngapa. Sawangen. Kakangku ngundang aku. Werkudara mlumpat kok ya ora taren-taren. Kowe nibani Petro Ben. Modar ya wis. Wah. Adimu nesu. Nesu perkara Wisanggene dhawuh karo Kencana resmi. Janaka ora trima mbelani wong Ngastina ngamuk ning Cakrawala. Wah, ngundang aku. Mungsuhe nek ora kowe ora rampung, ora. Wah, ngopo? Ngopo-ngopo? Ora krasa ya? Ngenjoki kula kok ngopo-ngopo? Tak kira glugu. Glugu-glugu. Wong padake glugu ora. Upama padha dedeke ngono tantang. Wah, nantang Bendara. Upama padha kok agane ora padha ya ora sida.
Wis to nengno wae Petruk ket mau wis gawe larane ngatiku. Kowe gawe larane atine Kresna. Iki wong ora ana apa-apa kok. Aku gak nek ngono kuwi curang jenenge. Ora fair play ngono jenenge. Wong Gojek wong loro kok njuk ngandhake. Bubar, wis ora Gojek, ora nggo Petruk, ora. Ora nggo Petruk ora apa-apa. Aku ya wegah karo kowe. Sak penake dhewe Werkudara Janaka kae. Yo. Arep nesu karo aku. Aku sing ngrabekke Wisanggeni. Nesuwa. Wah. Mergo mestina ana Banowati nganti tok belane kowe mentala karo anak dhewe. Minger kiblatmu. Ora bali nang kiblat sing bener, tak inger ndasmu kowe Janaka. Kita ya sudah wegah tak jak omong-omongan ki sudah. Ame ngarep tak jak Guneman Ndara, menika Kurawa ngamuk ngono kok emoh. Werkudara ngopo? Petruke pentas meneh. Ya wis ben. Wis apa? Ngedep tasme. Wis truk mbak wis. Sesuk bengi isih mayang to? Heeh. Terus ke sesuk bengi kok bungayu. Anggere entuk sambutan kok bunga. Ayo senenge iki ngene iki ya Gong ora. Den Kurawa nika lho Den. Wah, yo. Kakal meneh son ora kalah gayuh sapa kok ora kelakon kok ora kelakon ngepek sinden we poyo Werkudara jaluk kencana resmi. Wah, dipek anakku Wisanggeni bali. Moh Bali. moh Tidak. Werkudara, bungah pikirmu ya, seneng kowe. Janaka ngumpul dari siji ana ing pertapan Cakrawala. Ngesteni karo anake lanang. Ayo jaluk kencana resmi. Ora mbok wenehake kencana resmi ning tangan Lesmana Mandrakumara. Tamu dadi kuwandawe. Petruk, Nun. Durna ae bapakku kok tok kampleng nganggo tamplek kasti. Wis ben sampeyan nek ketemu Durna ya terus prembak-prembik kaya wedi kok. Kurawa dirampungke. Engko isih ana perkara karo aku. Semah. Dirampungke gak bubar kok sampe ndak perkara-perkara bubar setengah 5 kok piyagane do mercucu cangkeme ora.
ngarsa madangi jagat dumunguk-munguk paneng sapucaking wukir marebak bang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung kompak tuh. Sinuwun kula pasrahaken anak kula titip daging sampel getih setetes. Iya, Premban. Ndak tampa muga-muga tansah atut runtut nggone bebrayan kaliyan si Wisanggeni. Matur sembah nuwun sinuwun. Antasena, piye Pakdi? Senjata cakra copo manik? Aku sing nggawa mengko tak kundurke Pakdi, mongso barenggone malah babar pisan pusaka loro kabeh tak kundurke Pakdi. Iya, aku ngaturake panuwun yen kene. Ya, padha-padha. Yai Semar arep ngendika apa? Nggih mugi-mugi tansah atut runtut nggone mangun bebrayan. Nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna. Manjinga dados kulawarga ingkang kebak ing kabagyan. Tinebena ing sambikala, cinaketna ing suka basuki. Gandeng sampun paripurna, pungkasane ngatur sura Sudirajana ingkang ratsuh. Brasta kaping 12 Darmastuti mugi rahayu ing samya pinanggih Ndara Kresna Kakang Semar. Iya.